Waalaikumsalam. Berkondiain do awakmu dolan karo wayahan. Ganggu, Bu. Awakmu ta wedok, gak apik. Mulai surup-surup kok ngene iki. Apa-apa tak cuci-cuci. Astagfirullah. Awakmu nurun sapa to, Nduk? Nduk akan kok ndi? Badhe medal kalian janar, Bu. Lagi mulai kok ape budal maneh. Omongane wong tuwa ora tau digugu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki napa to? Magrib bos des swara ae. Lupa anak Gue malam siji suro lho. Hati-hati. Ada apa, Bas? Bas, Enak apa to, Nduk? Kowe iki apa ning ndi? Ini lepak, badhe medal wae janar, tapi bukan asal karo Ibu. Kowe iki apa ning ndi to, Nduk? Lagi kowe metu apa metu meneh to? Lah yo ngono itu Pak anakmu dhewe. Nah, tekan dari kowe iki sing manut ngono lho. Usul kok, Pak? Ibu ngomong. Saiki iki malam siji suro. Jare wong biyen, malam siji suro ki bahaya. Gerbang kowe kok dibuka. Mitos, Pak, mitos. Ini mitos. Kok dikandani wong tuwek kok bantah. Kowe iki lho tekan dari wong tuwa bantai. Wes, Pak, di rumah tangga iki lho. Apa Bu, Pak? Untuk jalan. kok junta, Dik? Wis, Dik. Mas. Ini, Mas. Ya. Ya toh. Mana lo, Mas? Iya, kok sulit banget tuh mau. Mau aku izin bapak ibu tapi gak diizinin. Sowe. Cuma kok Mbak jadinya anu gini tadi kurang. oh, ntar ini awakmu lho sampai kayak berat-berat. Banda. Iya, bener. Terus ya, Mas. Ayo Mas. Ini Mas pesanannya. Iya Mas. Makasih ya Mas. Ya, sama-sama. Mas, mau bambahin bamba apa Mas? Babah gak jelas. Gak jelas piye maksudnya? Lah mau lah pas ngecat awakmu lho. Dikit-dikit ngono. Hati-hati le malam siji suro. Lah emangnya bambahe kok piye kok tiba-tiba ngomong ngono? Medeni bae, tongkatan gue bangkon.
kok malam siji suro ya? Dik mau aku suwi iku mergo bapak iku gak ngizini metu, jarine malam siji suro. Pintu-pintu gerbang izin iku lho kebuka apa piye lah. Ah mitos kuwi. Kok cek dipercaya karo wong saiki. Iya, wis kuno agen. Jute kene yo gak kenapa-napa. Lah iya. Gak usah dibahas lah, Mas. Mas, mau mbah-mbahin mbah apa, Mas? Bapak gak jelas. Gak jelas piye maksudnya? Lah mau lah pas ngecat awakmu lho ya. Dicep-cepke ngomong ngene. Hati-hati le malam siji suro. Lah emangnya mbah-mbah kok piye kok tiba-tiba ngomong ngono? Medeni bae yo tongkatan. Berbengkok. Behind scene. Ramadan Ramadan. Oh, jangan, Mas. Bapak ganjar. Tapi hari ini pertama jadi bersih, lebih topik ada apa ini kasih ya kita bahas. Ini atlas ya sama tag 25. Ayo kat. Ya. Rasa. Betul betul. Tahu. Lebih gitu. Guys. Elek. Hey kids, this is your mom. Bapaknya nang Arab.